Priweke ya jam sedulur wis dihimbo warga masyarakat sinang perantauan kon aja mudik kon aja Bali esi tetep bayane sing Bali ya monggo insyaallah desa karantina tetap aman karo sing jenenge virus corona atau COVID-19 tapi ya tetap pihak pemerintah desa menghimbau warga masyarakat desa sinang luar wilayah sinang perantauan aja Bali disit aja mudik disit sayangi keluarga sayangi saudara mbok-mbok panjenengan gawa virus gawa sing ora diinginkan karena virusnya siki jan lagi bahaya banget ya virus corona penyebarannya lewat ngendi bae anu anak anu bisa para turu ayo laporan ke pak lurah. Oh iya assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Pak Ajis sehat? Ayo, alhamdulillah. Selamat pagi Pak Ajis, Pak Hansip. Biasa kita laporan. Oh, laporan kita di keluarga ya. Iya, monggo lega-lega. Pelak bae santai bae slow-slow. Iki kados niki Pak Lurah badhe laporan perkembangan teng Desa Karangduren. Alhamdulillah saniki aman-aman mawon. Ya syukur alhamdulillah aman. Tapi nuwun sewune kira-kirane arep ana perantauan Bali maning apa Kang Jakarta apa Kang wilayah endi maning e kowe? Nggo sementara iki sih urung ana laporan nggo warga sing arep mudik. Oh ya syukur nek urung ana informasi arep ana pemudikan Kang luar wilayah. Ya tetap menghimbau lah ya para warganya panjenengan khususnya wilayah RT RW dihimbau lah tetap diaktifna gugus tugasnya satgasnya per RT RW nek mengkone arpana mudikan apa balian sekan Jakarta apa luar wilayah ya tetap diantisipasi kalau caranya disemprot di apa desinfektan di bangsa ini kena kono. Informasi apa? Ngapun ternyata niki pak, badai lapor garwa kula badai wangsul saking perantauan. Yaudah, kue kapan kue balik nih kue? Anu perantauan ngendika ngendik kue, wilayah ngendik kue? Insya Allah mungkin sonten wangsul saking Jakarta pak. Makanya niki kula badai lapor kali bapak ke. Oh kayak gue ya, berarti balik nih mengko sore. Ya wis kowe Pak Ajis mengko warga masyarakat RW wilayah njenengan di kondisi kena gugus tugas satgase. Siap Pak Lurah. Mangke kula sipakan kabehane. Ya wis kowe Ajis pesen ku ya Mas Ajis mengko begitu warga sing balik warga sing kang perantauan di ndel disemproti kabeh karo cairan desinfektan. Siap. Terus maning sing kanggo nyemprot ya kanggo alat APD, alat perlengkapan diri ben supaya kabeh steril, kabeh wak siap. Ya sampun Pak kados niku mawon kula nyuwun pamit. Di mangga Mbak Maya sing ati-ati, pesenku niku ya tetep siji nek bojone jenengan pan balik wis nang dalan ya kon ngabari karo pihak keluarga, karo pampean kanggo apa bojone. Terus maning mengko nang rumah harus betul rumah betul desa aja kelalen kon mengisolasi diri selama 14 hari atau 14 dina. Iki sampun Pak mungkin aturane tak sampai kapan kali bojone kula. Matur nuwun Pak. Nggih matur nuwun. Monggo hati-hati. Nggih. Yo kowe Pak Ajis. Nggih, siap. Dicepet bae ditangani masyarakat sing arep mudik kuwe warganya sekitar di
kontak-kontak di kondisi kena. Siap, 86 Pak. Ya wis ge Mas Ajis, kamu jenengan siki bisa nabe segala sesuatu ne. Nggih sampun Pak Lurah, niki kula badhenya pateng peralatan sing nggih mangke nggih nyemplur warganya sing badhe wangsul teng perantauan. Oke, mangga mangga. Hati-hati, hati-hati mangga. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kaya pula. Moga-moga Desa Karangduren walaupun tetap anak perantauan sing mudik ke depan masih tetap aman. Aman bae sing kang sampe kala, aman bae sing kang virus corona. Niku. Anak apa kiye? Datang dipagangi dalan nek. Arep tek cek disit kiye. Cek-cekan teman, gak dibuka kiye arep bali kiye aku wong kono kuwe. Ngerti apa ora sih? Wis aturane kaya kuwe. Aturan apa kaya kiye? Ya iki ya, Mas. Ya wong ngerti kiye iki gampang corona. Ya pangapurane ya, Mas, kiye karena memang untuk pencegahan corona, virus corona, siapapun yang datang dari luar daerah kiye kudu disemprot. Kudu manut aturane nggo njaga rika kabeh pada. Lha aku wong kene, Bu. Datang diperiksa-periksa go ngapa, Bu lah? Aku ya ngerti, Mas, kono wong kene, ge malah ana Pak Lurah dhewek, Lurah Karangduren ke sing bagus dhewek. Ya, manut bae domongi wong ge wis dadi aturane, anjurane sing yang pemerintah. Janjanan pada terus kangen di, terus kangen di. Kan Jakarta, Pak. Oh, jenengan sih mudik kan Jakarta, sing bojone Mbak Mayare mau. Iya, Pak. Oh ya panjenengan Mbak Maya sih laporan mau lah terus panjenengan kan lagi temen mudik nang Jakarta. Jakarta kan terkenal rawan lah, rawan karo penyebaran corona. Jenengan ya melu aturan bae lah, aturan sing pemerintah iki nang desane dhewek Desa Karangduren kene lagi dicanangaken ini supaya bersih, bersih karo virus corona. Dadi jenengan ya sing manut-manut bae, melu aturane apa aturane pemerintah. Oh kados niku Pak. Nggih Pak. Ya pangupane Pak. Aku mikir ngeyel, Pak. Ya Mas, kita disemprot disit ya, karo petugas saya. Tapi nyuwun sewu anggere disemprot jenengan tahan nafas, karo mripate ditutup. Ya, kabeh nggo njaga kesehatane jenengan, karo kesehatane keluarga. Terus mengko bar kang kene langsung mlebune mung kamar mandi aja nemoni aja njaga mung omah disit. Maning padha ora nganggo masker, maning. Lha kowe sapa kowe? Tukang ojek, nah tukang ojek kapan-kapan nanti dikuwi nganggone masker kanggo njaga keselamatane kowe padha. Saya kita bagi masker, kok sedungnya disemprot di situ, Pak. Ya, Pak. Oh. Belum, Pak. Ya, masker, nggak masker di situ. Gue maskernya dinggo. Iya, Pak. Galak taman, Pak, lah. Pak Satgas, tolong semprot ke. Siap, Dan. Ini masnya turun dulu dan tasnya di anu turun nih Mas. Nanti mau disemprot sekalian Mas. Ya, Pak. Wena roti deh Pak, beri Pak. Ora apa-apa. Ben ilang penyakit teh, virus teh sini roti. Tangane ke atas Mas. Merem. Tahan nafas. Oh. Ya. Tangan atas Mas. Rem. Motornya. Sampun lagi Pak. Oh ya, ya Mas, Mas. Anu silakan. Hebat. Ya gue welingku karo jenengan, mongko nek wis kudu ngomah, adu sing bersih, ajak lalen mlebu mah cuci tangan disit. Da barbarane isolasi diri selama 14 hari. 14 dina kuwi jenengan aja metu-metu. Aja metu kang mana jero mau ben isolasi diri dirine panjenengan. Nggih niki matur nuwun, Pak. Mumpun di sanjangi atas niki dados kula ngertos. Niki kula pamit rin, Pak. Ya mangga-mangga matur ya, hati-hati. Ajak lalen maskere selalu dienggo.
Siap, selalu pak. Pakai masker kemana-mana. Siap, pak. Cek. Ayo. Cek kan situ. Yo. Kayak wingi sing balik ke Jakarta, bisa dicek. Yo. Bener-bener diisolasi apa kelayaban? Permisi Bu Maya. Eh ya, nama apa, Pak? Nah, beneran ki Bu Maya. Arep ngecek ki lagi perintah nang lurahe. Bojone jere balik ke Jakarta, ki arep ngecek ora kelayaban, Pak. Diisolasi, Pak. 14 dina. Iya, Pak. Nyong wis manut karo anjuran pemerintah desa. Wis ora kelayaban lunga ngendi-ngendi bojoku wis tak isolasi kaya nang omah. Oh, bagus kowe. Berarti kowe manut karo anjuran pemerintah desa. Jelas, Pak. Nyong dadi warga desa sing apik ya manut karo aturan desa. Kaya wis tak isolasi. Astagfirullahaladzim. Udah kowe maksudnya sing diisolasi, Mbak. Kowe sih dilakban diisolasi nganggo plastik. Lah sing dimaksud sih kepriwe, Pak? Kayak mbok iki jenengane isolasi. Udah kuwe sing dimaksud, Mbak. Sing dianjuran nang pemerintah desa kuwe mengisolasikan diri selama 14 hari utawa nek pas Indonesia nek kuwe dikarantina ben apa? Ben aman. 14 dina orang metu omah, lan nang omah juga nganggo masker. Terus nek juga jaga jarak karo bojone dhisik. Oh, kayak kuwe, berarti kayak salah ya, Pak? Ya salah, cowok maning kayak. Nggih, Pak, nggih, mengki entek copot. Ya wis, nyondak keliling maning, kowe tulung ya bojone dicopot isolasinya ya. Karo kon ajak layaban kowe. Ya, terima kasih, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, Lurah, Pak Ajis. Yo, Lurah, masuk. Sehat, Mas Ajis. Alhamdulillah, Pak Lurah sehat. Ana apa kabar apa maning? Niki, Pak, teng RW Cikom badhe wonten penyemprotan desinfektan mali, Pak. Oh, kaya gue Mas Haji, siap monggo bae dipersiapkan alat-alat sekopiane, aja kelalen sing pada nyemprot gugus tugas saya nganggo APD. Iya, alat perlengkapan sendiri kanggo kebersihan kanggo safety nang awake dhewek-dhewek. Iya, siap, Pak Lurah, siap. Nggih, Pak Lurah sampun kados niku mawon, mangke kula siapakan sing gawe penyemprotan. Ya wis, oke bae Mas Haji, semangga. Sing hati-hati aku link karo panjenengan ngomongi lah pancas dulu pada sing gara pada nyemprot mengko tetep nganggo peralatan APD kanggo kesehatane awake dhewek. Nggih monggo Mas Ajis. Nggih Pak Lurah, nggih monggo. Nggih Pak sampun terus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Inten iki penyemprotan anti corona saking warga RW 3 Karangduren sing penyemprotan wau kabeh-kabeh kuwi anu gotong royong. Gotong royong kerja bakti sama rata orang nang sing bupai. Nah, kalbu obat-obat campurane sing go nyemprot niku ya anu pada urunan warga RW 3. Nah, merga dene gregah gumregah muga-muga nang RW 3 niku bebas saking corona, boten wonten virus corona, boten wonten tiang ingkang dadi tersangka te ODP lan PDP. Lah muga-muga semangat sehat, sehat anti corona, sehat kabeh pada-pada ora kumpul ora masalah. Pun kaya niku mawon kerja sing sehat. Nah, jaraknya ini semeter. Jaraknya semeter. Iya, aja karo udut. Aja karo udut. Wong nyemprot ya aja karo udut. Aja penjorangan, aja dolanan. Daerah ini nang masyarakat tanggap penjorangan. Lah, boleh nyemprot bagi dolanan kayak tembok. Ini kayak ibu sih. Jadi, semangat. Semangat.
Yo, jos, jos, jos. Semangat. Duri pena kabeh. Ya terus. Yo, semangat kowe. Semangat cegah bareng corona. Ya. Yeah. Saking pemerintah desa, niki pemudanya kayak jalan-jalan nyemprot. Nah, carane sesuk utawi sedina niku saben laris tunggal songko sikinten. Bulan nu mboten ngerti sih. Oke, niki penyemprotan niki sedoyo kangge swadaya. Carane kangge swadaya masyarakat. Nah, tenagane kali pemuda, orang tua selaku Satgas di wilayah di Desa Karangduren, khususnya di wilayah RW3. Di sini semua bekerja secara sukarela, tidak ada upah, dan semua yang ada material, ada disinfektan, ada segala macam, termasuknya sutama seperti ini, semua adalah swadaya masyarakat secara rela untuk membangun atau mengurangkan virus corona. Itu. Ini menyewa Pak Taung nih. Alimentet pesen nih Pak Taung, gitu. Oke. Rekan-rekan mereka lah, ini kan zaman-zaman corona, sudah ada pemerintah, gitu. Nek kota kegiatan tentang di luar rumah terus nih kau nih senantiasa memakai masker terus nih kau Pak Taung, gitu. Jadi lah. Kita ngetos, gitu. Katakan kejaran nih kau menghadapi virus corona keton, karena virus lewat ketemperan kan. Nah, karena masker yang paling murah, katakan. Dalam tubuh, tapi kalau misalnya kita berjalan di luar rumah, kita di luar rumah ya, kita pakai masker atau sebagainya. Insya Allah di sini satgasnya sudah terlatih semuanya. Jadi semua kalau ada ODP yang datang, kita langsung sterilisasi. Dengan sosialisasi masyarakat, memakai masker, ODP yang datang harus di lockdown atau di standby-kan di rumah, minimal 14 hari mereka. Sekarang dengan adanya virus corona, semua masyarakat harusnya untuk mengurangi penyebaran corona dan serius untuk memutus mata rantai penyebaran virus corona. Mudah-mudahan di Desa Karangduren semua akan sehat semua. Amin. Nah, ini kula nambah, mangke niki dengan dilakukan tentang Pak Bau selaku Satgas, selaku Satgin Polsek, pilih teng Desa Karangduren RW 3 niki penyemprotan kan pun bola bali nggih. Siji bola bali. Lewi-lewi bola bali ya kabeh-kabeh iki anu gotong royong, kabeh-kabeh iki anu gelem kesel demi orang banyak. Pun ana ping telu napa nggih? Kawan. Oke, sekawan nggih. Lah, niki lewi-lewi sedakwan yen pada swadaya. Dah, moga-moga ya teng desa Karangduren bebas saking corona, sudah sebagai warga masyarakat nggih matur nuwun banget. Tayangi pun matur nuwun banget. Sing penting ayo mangga jaga bareng-bareng. Sapa maning angger udu awake dhewe sing padha bisa jaga. Dah matur nuwun saking pemerintah desa, saking satgas, kabeh-kabeh nyung-nyung murih
aja ngasih desa Karanduren ke kayak desa dia utawa daerah dia sing pada tenang corona nganti tekan sakit nganti tekan mati. Nah, moga-moga niku Karanduren bersih saking corona pada sehat waras kabeh selamat kabeh tur rezekine moga-moga akeh. Amin. Mau cari sekolah sing pada sini pada orang sekolah ya moga-moga belajar nang rumah lebih pinter sini bang. Amin. Belajar nang sekolahan. Ya kayak gue cuma selama. Cuma selama. Mangga niki donga selamat Pak Haji. Mangga. Dari gendengan jenengan sampai naik kau mau. Kalau kita mau dek mekaten, dukung jematan noko ingat program pemerintah desa maupun pemerintah pusat monggo sangkaran guyub rukun kangge memberantas corona ngantos dugi paripurna umpamane jintekan arep puasa arep baca monggo diadakan penyemprotan lagi pulau laku mas warga masyarakat dukung penuh 99 hampir 100% mendukung monggo amin. Usaha kaya nopo, kulur selaku warga masyarakat siap untuk mendukung lahir batin dunia dan akhirat. Amin. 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 Al-Fatihah. Amin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.